Handra ingkang puspita arom kasiliring sambi rono jan sone Rosita iki iso krungu 2 kilo lho Mas dari jarak 2 kilo berarti wau mirengke sone niki saged ugi mriki iya mrih kang sekar kadung kongas gandanyo mawe raras raras renane trio Alhamdulillah sampun Mbak. Alhamdulillah wis lair. Nggih. Lanang. Lanang. Ora banci. Monggo pun aturne napa manut panjenengan. Aku ngenteni tekanmu. Kaya ngenteni mudune wanyu. Janjimu tansah sebentar. Jangan
napa-napa nggih, Pak. Nggih. Dereng ngantuk, Bapak. Nggih. Oke, baik. Nyuwun sewu. Saya dari tadi melihat Bapak ini agak terkesan. Nggih. Asmane sinten, Bapak? Giarso Alek. Anu kok jenengan di depan sendiri berarti jenengan ketuane lho. Kak Ketua ini. Oh iya, sungkem sik no ya. Salim dulu. Ngaturaken sugeng dalu. Halo bosku. Mas ngaturaken sugeng dalu sak menika. Engko nek ana apa-apa sing tanggung jawab iki lho. Betul, iya. Terima kasih atas kehadirannya. Oke, ngaturaken wilujeng rawuh Pak Lurah. Kula kesupen murukne. Pak Lurah. Pripun kabare Pak Lurah? Sae nggih. Kene dadak nganggo ndodok iki piye kenae? Ndek men kepanggih kula ta Pak jenengan. Kirang 150. Apa kuwi? Hah? Apa? Ora Bapak kan ngejop aku. Kudune kan 1 yuta apa 1000 kurang 150 mbok menawa engko diparingi ya kena nggo apa-apa lho Mas. Oke, manut pokoke. Pak Lurah kok padane sapa wae ngasih kurang 150 ya. Ora mungkin. Lah iya to. Sak menika Pak Lurah mengke katuran jumeneng. Nggih, samangke Pak Lurah ugi kadang-kadang saking PSHT Suk Ngargoyoso yang mungkin mau menyumbangkan suara Masnya kasumanggaaken samangke. Dereng sayang nggih Bapak nggih. Nanti ditunggoni nggih sampai selesai. Wis to pokok men aman nek Pak Lurah aku yakin. Sing penting yang ditutup selat ngabar. Hah? Sik tak jalak citra janji lang sirah Pandawa Music kangen neng ati, semoga. Ayo wis, kayak tayong ya. Mung kangen sliramu
bisa mari omong sira kang bisa nambani Sederengan pendawa musik wonten ing dalu kalagahan keparangan sesukata lali perwonten batekan sing Rejo Argoyoso Karanganyar. Mugi yang nada kagem jampi saya ugi jaga umum kagem para tamu para lengkap saya niku. Sembah nuwun Mbak Ayu Utik. Setunggal lakon sampun katur. Saya kata-kadang Pandawa musik kanthi irama serah nggih wonten kangening ati. Nggih laju kewala menika vokalis ingkang angka 3 jumenengipun ada Ayu Ratih Ipol.
pripun? Loro wis lali kabeh to wae. Ngoten. Lorone pun ilang, Pak. Iki digawe ilang. Terus Kula maca sisik. oh, ngoten. Nggih, mboten apa. Enggak, Pak. Kula napa jenengan? Jenengan mawon. Nggih. Lanjut ya. Nggih.